Maju dalam melodi, yuk. Hadir di tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis yoan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati ki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya. Sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis yoan, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oh, nggih karo lek Mama niku Lucy. lek niku Nggih. pasti. Nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah nduk niken Iki Salindri. acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genal jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet leh ngomong anak putune, kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah, Pak. Sampun, nggih. Lho penontone ngono didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi Sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan Nah. mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma.
Amin. Mugi-mugi saged nanggap Niken Salindri. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dihitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo seenek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan. Sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya, Pak. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entek nunduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wes piye ya lek nerangne. Ngene, Nduk. Iki lho, ya. Wes ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Berarti pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dihitan iki, dipotong des iki akhirnya kan ilang. Nah, iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalafita sing diketoki jenenge kulup. Mula ning nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah, ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalap vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis ta susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh.
kaya Rurwa. Mula lek urung roh iki dudono lho, iki lho Pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya? nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk. Cahayu Niken. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Mingkar-mingkuring Bobote pengen nonton Niken Salindri iki lho, aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono to. Masyaallah, mak kowe iki anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah cah cilik lanang wis sunat apa urung? Urung? Oh iya, heeh. Hati-hati ya, nek nganti kecepit disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk. Tarik napas, konsentrasi penuh. Nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis Pangkur Semarangan, kok lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus deh. Sinopa sinu karata mereka tarata pakar tining ngelmu
luar biasa. Ya. Ya, Nduk. Kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya, Nduk ya. Nggih. Oke. Wis nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, nggih. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke. Wah, ya. Horeg tenan. Yen gen sound system kaya nek sound horeg, yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik, Nduk, gentenan. Ayo. Nggih. Nggih Pak. pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Iki untuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten sing Sampai ini penggali tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok iso awake kaya ora suda-suda. kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Saestu. Ayo. Wah, Luar dan- biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Sami. Anggere Ramadan nika nggih. Nggih. Poso to nika? Poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodho lak panganan tok. Nggih. Mundak 7 kilo. Sami niku wong kanca kula plek dadi Ah, ngertos nggih. niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. Siap. None none nane nane nane. Pak Lucy Ponorogo. Lha iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali mergo aku ngerti sampean nambah wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Lah jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiyang niku mbok apa umur 85. Niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Lah Maksudnya nggih katuranggane jenengane wis ketok. Aku niteni. Angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. maksudnya tegese open-open manuk. Pitik Oh. niku kula remen. Nah, nggih. Nggih, syukur. makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah nggih sing jenenge Brahman iki lho sapa lho? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Nggih. Lah Mbak Kesinu Cinden kula penyanyi to. Ah. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus? Pertama kali saya tuh orang wong Jawa kok belajar lagu Mancanegara. Wah, iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Ah, Terus ah. mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Ah. Makane kok pertama kali ikut di dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yotno Gondo Durjana. Nah nih, Gondo Carita nika. Gondo Carita, Nah, mergo kula Semarata. guwedhi dhewe dawa Nggih. ngadeke sanding buta dijenengne Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Nggih. Terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenengan jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya Kudune napa? ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. Lah iya. Terus niku dinobakne meleh kalih Bapak Anom Surata Nduk Brahman kuwi udu kewan tegese tak artekne Brahmana. Wah, iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah, Ngoten. iya. Pangestune nggih ngoten tok-tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris, isih pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arep nyapa ya itu mlumah. Saya tak pari anak nggih Pak Lurah kok. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung ngerti, Dek. sumur. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Nggih. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an. Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Ses mudi kathah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho teruse piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang Kabeh umur. penonton mugi panjang umur. Ya, Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng.
Dongane lek anake sik siji ra apa-apa, lek nganti 4 5 mesake lho, kaya brayut ndan. Mboten napa-napa. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kering kete sak grontol-grontol. Antem Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Bu Lurah nggih kembaran kula gedhi dawa BK. Pak Lurah plek karo aku iki. Jano. Tapi nggih pama dijejer kula kalah ayu arek Bu Lurah. Kalah ayu arek Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Riyen kan sik cilik indul-undul, pipine mindul-mindul lek mangan pentol kula colongi. Saiki terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah, wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampeyan kawat memeane lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe preng guyu kan dikira mak lampir. Lah iya. Nggih, niki matur sembah nuwun pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Ya rabbal alamin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Alah Gusti Allah. Nggih, Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten Rencang Pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya, nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya Mas. Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Lah niku nggih. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Sampun iki? Nggih, dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pocongipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Mingkar nyingku sakjane pengen jajar ambi Bu Lurah. Jajal piye Pak Lurah piye genteng ngono lek buwe jumenengke. Ngono. Ya ta, Bu? Berkenan, Bun? Berkenan? Oh, berkenan ya, Bu. Kalih? Yu Yamini. Oh, siap. Kalih Bu Haji. Nggih. Vivi dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong ki lek gandrung ngefan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene-kene ku kepentut lho. Engko dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wangi. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, sehat nggih, Mbak Kong. Nggih. Iya. Wonten anugerah. Tapi lek wong penggemar nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Nggih to? Mbak Niken ayu iki mesti entute ya wangi. Ya ora, tetep ya mambu ora. Lalampar kangka buri nano tarasna tulus nadyanengku bekas Oke, terima kasih. Monggo Gubuk Asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo, Mbak. Yen liwat aku kelingan bekas
Mas Edo. Iya. Cagak gabak tulisan warna abang tanda isih raman Pak Lurah. Jenengi gobok mas marang mase piye nek kae lo masan ya tak gowandong terasna lo mas Kae mburi kok denek Mas e. tanapa bantal tanpa krasa Mas e. mase buat abate ketamanas marang alon-alon mase malih mase Malih, Mbak E. Gubek kae panawati lo mas wiwit biyen tomah masa iki lo mas gubek kae kabeh cerita lo mas tengah pagi nganti gagah cerita Oh, aku ora tau ngerti garamane dudu mak rek wis ngono kuwi pancen. Rek ngoten niku. Karai luar biasa. Enom-enom arek sinabu. Heeh. Ya sinabu jenengan kok mboten enten sing tuwa to? Lah tuwa sithik tak pateni kok, Mbak. Lah mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom. Ngono lho. Iya, jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. Dua aja ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek seumur hidup. Nah, ora percaya jenengan ngerteni mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lek elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Ayo. Iso njuwo bros ngono ayo. Malih Mas e. Iya, Mbak E. Monggo Mas e. Iya, Mbok E. Cet. Di rumah saya malah kelingan. Hanya lo mbok E kaya mbok-mbokan guyangan. Lah kula riyen mantan mriko kok. Ora. Tahu lho kula estu nang wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikira cah anyar. Heeh. Tenan kula karo Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar, barang anyar. Sumpah kuwi tenan. Iki jangan sik aku perawan mbek iki. Heeh. Sampe nyauri, kula mboten anyar pindahan. Lah iya. Malah nggih. Nggih no. Cadatan sak jroning ati. Datan lontor mase saya marep ati. Aku kowe dadi garwa. Aku kelingan. Pinter. Gobot kae. Ya tak geleran. Pinter. Eng cagak kapak tulisan. Pinter tak sawer kok. Jogetnya kayak Jainul. Tapi pinter loh, kula ngetes sing ngendang lho hebat. Tekan ndi mau? Tresno. Iya lho Mas. Iya. Tanpa bantal
Terlalu nafsu kok kuwi. Kumpul kae kabeh crita lo Mas. Luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendangi lek ra profesional. Sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo, pertanyaane. Nggih, nggih. Sampeyan lek duwe bojo to? Nggih, nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngene. Yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to, ayo. Iso ngrusakke terot kuwi. Ayo. Pangurutane pun diaturi. Luar biasa. Kowe lek sering ketemu mesti ya apal, ya. Sinten sing ngendang niku? Mas. Sinten? Pakno? Heeh. Cakno kulit Magetan. Ayo. Matur nuwun Cakno. Nggih. Wah, aku sih wis timbilen kowe. Lho jeneng ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud Cakno. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Cakno? Cakno. Sapa jeneng sinten asmane? Cakno Val. Oh Cakno Val, Cakno. Iya. Oh iya. Suwun lho, No. Tak dongane bojomu ayu, No. Meneng ana. Kok tak tukokne rokok, No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok, No. Kala nyapa. Sampeyan ndongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakne oleh bojo ayu, No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh, alah, No, ora sidan, No. Nono ki mbako apa to, Nono? Nah, mbakomu apa to, No? Tak tukokne, No. Wis, No, kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo prawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang, No? Kepara nyato. Wah, luar biasa ini. Memang sarjana seni pilihan. Ya. Matur nuwun, Mas, No. Nah. Suwun, Mas, No. Iya. Ayo, nggih. Elak temenanan iki. Terus kompak arang-arang petuk parantene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi gila aku. Lah kula jane jenengan niku jane kula niku jane pun mboten pengen joget to. Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu apa iki jenenge magnet. Malih melorot kok tak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi mari aku kilap ae. Kok tak tukokne rokok no. Nggih. Iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan luar biasa kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapane ndi mangja lepas kula prei. Nggih to. Nggih. Ben iso kompak biasa lah sak percil nang ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri. Lho ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan neh. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih, siap. Wah, percaya. Pundi piyayine? Monggo Mas Suplomo. Nggih. Niku Mas Prastio Sulomo. Mas Prasetyo. Kan, ayo kan dijupuk kan. Kuwi ditarik kon rene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, gede dhuwur putih lho. Lah, alah koyo benek tek ngono kok.
Kono jare putih kaya Ardi. Ya tanduk. Tapi yo ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Iki tanduk wong lanang ki ora apa-apa ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa ngene iki dipupuri priyo bagus malih gulak. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Roma Irama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ale. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok ora awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Nah, siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak koprok. Sulomo. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Udu. Apa? Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh to mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Bes kapula gegeden niku lho. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak mengi. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mengi. Tak kandhani Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulomo terabi karo Niken ya to. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak. Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Lah apa? Mosok. Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung yo. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba Niken. Oh, coba. Ajale. Ya. Mas Ral Diden. ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sekso Pak, sekso Pak. Sekso Pak. Kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal. Yo Mas Diasto. Oh, coba itu meneng-meneng. Oh, bae. Ya, dibojo gagah wong lanang gagah, cedak Niken Salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Kedet tapi ra apa-apa Le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Ya, nggih kok. Wah, Ayo. Mas yo Diden ya. ngendi? Lho, ayo bawa pi. Nah, Sik kok kae sik. Dirayu. Ayo Mas Udin. Dirayu. Mesake pengen tampil ya Surumpate. Ayo. oh, alah. Kadung dicekel e. Ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Masuk Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ayo Mas. Ya, luar biasa iki. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono, ojo usrek enak. Linteng sikilmu. Wis entek sabare ketoke Lucy. Wong lanang iki sing gagah lho, wong sanding Ya, sing banter Sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Cekel kowe, tak cekel. Ndang nyanyi. Kok usah. Wong ayu tresna
Apane cekel? Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Ogah aku wong gandrung wong wedok kaya ngemis. Ngene iki piye lho? Dicekel astane. Lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Iya. Ayo. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Aja wedi. Ini di atas panggung ya Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis ora bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Ayo. Ayo sampai obahne tak gujer sikilmu. Ayo. Oh, diare. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa Saya Mbak perang. Niken. Nggih, Mas. Ya kok alek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek aja merem. Namu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Jawab, Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan Menatap. ngungi banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan napa lancat saka Rangkulan, Ken. Dirangkul, Ken. Dirangkul, Ken. Terus kan, dirangkul kan. Dirangkul sing kenceng, banting, Keng, banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayune kan malah melet-melet ora. Nggih, Ayo. malah keder iki ngapa lho, Mas? Si gandrung yang Ayo. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah. Iya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo. Ayo ikhlas aku wisan ya. Monggo Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Insyaallah jan piyayi lek nyah-nyah kok Matur sembah kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Lah niki wau Masih. sing Oh dikersake. niki wau masyaallah. Ya Apa Allah, ngendika sik menawi tanduk. sampun napa niki wau tembange? Nggih. Lintang Lintang Asmara. Asmara panjenengane badhe paring sih katresnan. Oke. Nggih. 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 Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Mas Sis, Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Buthak Kediri kae ya sing nyeponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun, nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Min. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy. Nggih. Wah engko sing luwih hot, sing luwih jos. Ya, nggih. Mbacutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak. Iki nganjuk, Nduk, 3 perkara kudu kecekel antarane lakon, lagon karo guyon.